Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian tafsir Al-Quran memakai kitab tafsirul Jalalain. InsyaAllah bisa kita lanjutkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Haqqah. Surat Al-Haqqah. Al-Haqqah itu asalnya sesuatu yang benar. Berarti benar akan terjadi kiamat. Yang itu orang banyak tidak percaya. Orang mau kiamat itu. Itu ada dalam Islam keyakinan itu akan ada hari kiamat, terus ada nanti hari kebangkitan. Suratul Haqqah iku makiyatun bangsa Mekah temurune ihda au awisnata awisnatani wa khamsun iku 51 utawa 52 apane ayatan ayate. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqatu mal haqqah. Kadang bocong ngene to do, kadang keliru. Ngene. Donga adzan tak denadzan piye? Rabb Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Kuwi tok kliru dumoto. Tamma iki piye kuwi? Tae panjang dhisik lagi ditajidi. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Tae tajid ana apa yang ketemu karo mem tajid engko panjang sik tae. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Tammah tamme dipanjangke. Tammah. Padha karo iki. Al-haqqo. Al-haqqo tu mal haqqo. Ora kok. Al-haqqo tu mal haqqo. Ya kudu hae sing panjang sik engko lagi ana tas didik nengko. Dihapus ketahuan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqatu utawi dino kiamat. Ail kiamatu tegesi dino kiamat utawi. Allati yahiku kang bener biha indalam al-qiyamah opoma barang ungkira wis diingkari opoma. Banyak orang yang mengingkari ora ana kiamat, ora ana minal ba'si sing dibangkitkan saka kubur. Wal hisabi ora ana hisab, wal jazai lan ora ana piwales. Lah ora ana piwales ya kepenakan wong sing zalim toh ya. Wong sing dizalimi seumur-umur mati dizalimi terus ora ana pembalasan ning donya. Nak besok ora ana ning akhirat ora ana hisab. Ya sing zalim kepenakan toh ya. Di mana keadilan Allah? Sing zalim malah ora ana pembalasan kok. Zalim terus wae. Tapi dengan adanya hisab maka orang yang dizalimi ning donya ada harapan di akhirat itu piwales apik kan ngono. Sing zalim di piwalesi neraka kan ngoten. Wal hisab bil hisab bal jazaa ilan piwales. Ail mudhiratu tegese sing ngetokake kiamat sing bakal ngetokake lidzalika maring mengkono lah maungkirama iku ma utawi apa iku ma utawi apa alhaqatu utawi kiamatno. Kiamat itu apa kok sampai ditanyakan begitu? Ta'dhimun ai huwa tegese utawi malhaqatu ta'dhimun kanggo ngegungake liksa niha maring perkorone kiamah.
wa huma utawi ma karo al-haqqah iku mubtada'un dadi mubtada' wa khobarun al-khobar wa khobarun tur iku dadi khobar khobarul haqqah kanggo khobari al-haqqah sing pertama al-haqqah mubtada' sing pertama ma dadi mubtada' kedua al-haqqah dadi khobarnya ma gabungan dari mal-haqqah mubtada' khobar jadi khobarnya al-haqqah yang pertama wa ma adraka mal-haqqah wa ma utai apa iku adra aweh weruh napa maka ing sira ai a'lama tegese aweh weruh apa maka ing sira Muhammad ma iku ma utawi apa iku al-haqqah tu kiamatmu ziyadatu ta'zimin ai huwa utai ma adraka ing ma ziyadatu ta'zimin kanggo nambahi agunge perkarane lisakni maring perkarane al-qiyamah fama mangko tema al-ula utai sing kang pertama iku mubtada wa malan utai lafal ma ba'da sause sause ma sing al-ula mau iku khobaru dadi khobare mubtada wa ma asaniyah utai ma sing kedua mal-haqqah wa khobaruha lan khobare ma iku al-haqqah mau ikfi mahalil maf'ulis sani ing dalem panggonane maf'ul sing kedua li adro kanggo lafal adro kazabat telah membohongkan sopo samudu qabilah samud wa adun lan ad bil qari'ati membohongkan dengan adanya kiamat li annaha krana satunwe kiamah iku tak ro'ong gawe gegeh apa al-kiamah al-kuluba ing ati-ati kenapa disebut al-qari'ah krono gegeh ke ati wis kiamah baru mulai saja wong sing hamil langsung do anake do merucut ke apa jeneng iki keguguran saking kaget ati di ahwalia kelan kerepotan-kerepotane al-kiamah wa amma samudu anapun teh samud iku fa'uhliku mau dihancurkan sapa samud bitoghiyati kelawan suara lengkingan ai bisoy hati tersi suara lengkingan al mujawizati kang melewati lil hadi maring batas fisid dati yang terbanget ya jadi lengkingan yang di atas batas ambang kemampuan manusia untuk mendengar itu keten kabeh itu mati wa amma adun jadi anapun utai kaum ad iku fa'ahliku maka dihancurkan sapa ad dirihin sarsarin kulangan angin sing banget gede ini sambil ada suaranya sarsar adiyah kang kuat banget jadi mungkin kaya apa badai yang luar biasa ay kawiyah kawiyatin syadidah kuat top banget ala adin ing ngatasi kaum ad ma'aku wadihim sertane kuwate kaum ad padahal kaum ad waktu itu diciptakan sebagai manusia yang kuat ya. Tapi tetap orang mampu menghadapi angin yang sebesar itu wa syiddatihim lan tegese kuwate padahal ad sakharha alaihim sab'a layali wa samaniyata ayyam arsala wis ngirim sapa Allah ha ing rihin sarsar mau bil qahri kelawan dipaksakan oleh Allah alaihi mengatasi ad sab'alayalan ing dalem pitung dalu basama niata ayam lan wolong dino ya Allah 7 hari 8 7 malam 8 hari awaluha utai kawitane rih mau sarsar mau iku min subhi yaumil arbi'a sayang dino subuhe dino subuhe dino rebu risamanin maring wolu bakli nakang iseh tersisa ngono apa samanin min syawalin sayang bulan syawal jadi 8 hari di akhir bulan syawal wakana telan ono ngono apa rihin sarsar mau iku fi adhuzi sita iya dalam akhir musim dingin khusuman hale
bertubi-tubi mutatabiatin hale bertubi-tubi subi hadir serupa akil porih bitatabu'i fi'alil hasimi kelawan bertubi-tubi ini tindakane wong sing apa jenenge ngecos bi adatil kayi indal baleni casosane alat da'i ngatasi penyakit karo tambak da'ukhro kelawan berulang kali karo tambak da'ukhro hatta yan hasima singgo jadi mari ngonopo adak mau Fataro mongko ningali sapa sira Muhammad alqauma engkau piha ing dalem rihan sarsaromo rihin sarsarino sar'a engkang padha ambruk aimatruhin tegese padha ambruk kabeh halikin padha hancur ka'annahum halik kaya kaya sak temene alqaum iku a'jazun nakhlin kaya dene pokok pohon-pohon kurma dadi wit-wit pohon kurma mau wit-witane khawiyah sing ambruk caklipatin kang ambruk farigoh sing kosong jadi ambruk krono wis tuwa lah iki senajan pitwitan nom ambruk koyok pitwitan tuwa wahal taro mongko apa toh ningari sira Muhammad lahum kanggo alqom membaqiyah ing sisane sifatu nafsin ayya tegesete lafal baqiyah iku sifatu lafal nafsin muqaddaratin ay min nafsin baqiyah masih adalah orang yang masih adakah seseorang yang masih tersisa awit ta utata iku lil mubalaghah ay baqin masih ada yang tersisa la ora ono mati kabeh waja fir'aunu waja alam steka sapa fir'aunu wa man lan wong-wong qablahu sadurunge Fir'aun ai atba'uhu tegese pengikut-pengikute Fir'aun wa fi qira'atin lan ing dalem siji qira'ah bi fathil qafi ali diwaca fathah qafi wa sukunil ba'i lan diwaca sukun ba'e qablahu lan nek sing asli ning tafsir yu bamang qibalahu lan bong-bong sing arai Fir'aun qibalahu bamang qibalahu wikirai Abu Amrin lan Al-Kisai qibalahu nah qablahu sak durunge aiman tegese wong takut dama wis disik ngono sapa manhu ing Fir'aun minal umamil kafira wal muktafikat lan desa muktafikat ai ahluha tegesi penduduke al muktafikat wa hiya ta al muktafikat iku qura qaumi lutin desa-desane kaum Nabi Lut tumriku ana wit-witan sing menjalar ngono sehingga desa iku disebut al muktafikat bil khati'ah sebab tindakan-tindakan sing salah bil fa'alati sebab pira-pira tindakan zatil khata' ikang duweni kesalahan fa'asau mongko padha nentang ngono sapa al muktafikat rasul rabbihim ing utusane pangerane al muktafikat ailuton tegese padha nentang Nabi Lut wa ghairahu lan liyane Nabi Lut fa'akhadhahum mongko nuli natrapi siksa sapa Allah hum ing al muktafikat akhzatan rabiyah nggih kelawan pengambilan siksa rabiyah kang banget kerase zaidatan kang banget punjul fisidating dalam kerase ala ghairiha ing atase liyane akhzatan rabiyah inna lamma taghul ma inna satune ingsun Allah iku lamma toho sumangsane munjuli apa al-ma'u banyu ala tegesi ngungguli duri apa al-ma' pokokul li syai'in ing dure saben-saben sesuatu
minal jubal sang pira-pira gunung wa ghairiha lan liyane al jubal zaman tufani ing dalam zaman tufan Nabi Nuh hamalna wis numpakake sepingsun Allah kum ing sira kabeh yakni ngersake sapa Allah abaku yo bapak-bapakmu maksudnya il antum krana utai kalian iku fi aslabikum ing aslabihim ing dalam ego bekase bapakmu ketika itu kan kamu masih di ego bekase bil jariyati ing dalam kapal aisafina alati amila kang wis gawe ha ing safina sapa Nuhun Nabi Nuh wa najalan selamat sapa Nuh wa ya Nuh wa man lan wong-wong kana ana sapa man iku ma'ahu serta Nabi Nuh biha ing dalam jariyah ing dalam safina wa ghoroko lan tenggelam sapa al-bakun sisane lina ja'ala supaya dadi aki sapa ingsun Allah ha ing ikilah tindakan hadil fi'alata ing ikilah tindakan wa hiya utawi hadil fi'lah iku inja'ul mu'minin dalam metake wong-wong sing padha beriman wa ihlakul kafirin lan mateni wong sing padha kafir lakum iku kedis lakum kanggo sira kabeh tazkiratan krana dadi pitutur aidatan wa ta'iyya lan dadi paham utawa ngreksa ha ing tazkirah mau walitah padha lan supaya ngreksa ha ing tazkirah apa uzunun wa'iyah telinga-telinga yang menjaganya ai hafizatun tegese njogo lima maring barang tasmaung krungu apa uzunun fa idza nufikha menika nalikane wis disebul apa fitsuri fitsuri ing dalam trompet wis ana pak nang bapak ile fa idza nufikha menika nalikane wis disebul fitsuri ing dalam trompet apa nakhatu wahidah sebulan sing pertama lil fasli kanggo misah bainal khalaiqi antara pira-pira makhluk wahya utawi nafkah mau iku asaniatu sing kedua wa humilat lan diangkat airufiat opo al ardu bumi wal jibalu lan gunung-gunung faduk kata dak kata wahida monggo diwalik aiduk kota tegese dibalik menopo ardu lan al jibal dak kata wahida klan satu kali balian kaya umat izin monggo indun dinane kaya niku dadi masyaallah dene wong kaya apa gempa sing entah berapa Richter kalau dihitung mungkin wis skala Richter wis ora mampu ngitung waqaat terjadi apa alwaqiatu kiamat alwaqiah ya maknane kiamat qomat tegese berdiri apa alkiamah wan syaqqat lan dadi sigar apa sama ulangit jadi yo engko antara planet yo mungkin do tabrakan ora sesuai karo alurnya bahya mongko utawi as-sama yauma idzin ing dina kiamat iku wahiyatun lemah aidhaifa wal malaku hale utawi para malaikat jenis malaikat yakni ngersakake sapa Allah al malaikah iku ala apa ala arja'iha ing atase kiwa tengene langit ae jawane bisa mak wa yahmilu lan gotong arsya rabbika ing arsye pangeranmu pokohu ngono dhuwure malaikat il malaikat al mazkurin yauma idzin jin dina kiamah sapa samaniyatun malaikat wolu minal malaika au min suku bimto sangka barisane malaikat yauma idzin ing dina kiamah mau turaduna padha di tampilkan sapa sira kabeh lil hisabi kanggo hisab la takhfa hale ora samar bitaiyah hale nganggo tak la takhfa wal ya ilan ya la yakhfa mesti nganggo ya mau Imam Hamzah lan Al-Kisai mingkum sang sira kabeh apa khofiyatun barang sing samar wis serana samar meneh ora ana rahasiana minasara iri sing pira-pira rahasia fa amman mongko ana penutai wong kutia kang diparingi sepeman kitab bahu ing kitab peman
biyaminihi kelan tangan dengan iman fayaqulu mengonuli ngucap sepoman khitoban halid jadi omongan li jamaati maring rombongan iman lama surra nal semangsani dikai gembira sepoman sopo bihiman haum ay khudu pada jipu'a sopo sirakabeh ikra'u pada moco sirakabeh kitabiyah ing kitab kuhi tanaza ahale tanazuk rebutan amal bihi ing dalam kitabiyah opo haum karo wakra'u wa ini lan satu ini satu ingsun ku zonantu yakin sopo ingsun dona tapi bermakna yakin ayat ayat kontu tapi sidik jumlahi ani saat mengisun ku mulakin bakal nemoni hisabiah ing hisabku wahua mengkota iman mau sengki paring ake kitabin tangan tengene iku fi aisyatin robiah indel kehidupan yang menyenangkan ay marbiah tekesiri sing digawe seneng fi jannatin aliyah indel swargo kang tinggi utufuha utawi buah-buahane jannah mau aisyin maruha iku daniatan cedak e koriba ya tanah walu bisa jipuk haing utuf mau sopo alko imu wong sing lagi ngadek walko aindulan mong sing lungguh wal mutar jing ulang sing turu miring bayu kolu mongko diucapake lahum ganggu man mau sing diparingi tangan-tangan mesmuku suargo niki kulu podo mangano sirakabe wasyrobu lan podo ngombio sirakabe hanian hale podo seneng halun ayu watu kustetel apal hanian ikut terkipit dati hal ayu mutahaniin hale podo seneng bima sebab amal-amal iman, amal soleh aslaf tu harus mendisi ake sapa sirakabe ning dunyane kamu amalmu ape yo iman, amal soleh fil ayyamil khaliyah ing dalam dino-dino sing wis lewat ayil maudiyah sing wis lewat fil dunya ing dalam dunya tapi swali e wa amman ana penutai wong utia kang diparingi sepeman kitabahu ing kitabe man bisimali iklan tangan kiwone man baya kulu mongko ngucap sepeman ya laitani he eling-eling menomono ingsun ikulam uta ora diparingi sepe ingsun kitabia ing kitabku walam adrilan orang ngerti sepe ingsun ma uta opo iku hisabia hisabku ya laitaha he eling-eling kematian ail mautata kese kematian di dunia iku kanat ono to apa al mautata di dunia mau iku al qadhiyah sing menghentikan semua sing juru putus ail qadhiyah sing mutus li hayati maring kehidupanku bi alla ubasa gambare yen ora ditangeke sepeng buk nalika mati kuwe wis manduk ngono wis ora ana tangi meneh ma agna orang gawe cukup ani saing ingsun apa maliah bondoku bondoku ora cukup halaka wis hancur ani saing ingsun apa sultan ya kekuasaanku teng donya aku dianggep berkuasa aja meneh kok ning akhirat lagi ning donya wae nalika dhekne wis mati dikubur didak-idak ditinggal dhewean ning kuburan ai kuwati tegese kekuatan ingsun wa hujjati lan hujja ingsun wa ha utai ha wa ha kitabiyah utai ha kitabiyah hisabiyah wa maliyah wa sultaniyah iku li sakti kanggo hak saged kanggo mandeke ben harokate saka waca tas butuh kang tetep menapa hak wakfan ing tengah wakaf wa waslan lan tengah wasal ittibaan kurang ngikuti lil mashafil imami maring mashafe Imam Utsman dan nakli lan penukilan wa minhum lan iku diantara qurra man utai wong hadapa kang buang sapa man ha ing hak waslan ing dalam tingkah wasal khudhu padha dipu sira kabeh khudhu padha dipu nyekel sira kabeh hu ing man mau sing tangan teng kiwa nampani kitab ing tangan kiwa khitabun aihwa dikesete khuduh mau iku khitabun pengendikan liho zanati jahannama kanggo penunggu jahannam malaikat-malaikat yang nunggu jahannam
Fahulu mongko podo nalenono sira kabeh. Podo bondo sira kabeh. E ijma'un. Tegese podo ngumpulno sapa sira kabeh ya dahi ing kedua tangannya. Kedua tangane manmo ila ono kehi moro menuju ke gulune. Dadi tangane diangkat ning gulune ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Fil ghilli ing dalam di rantai. Sumal jahima nuri ing neraka jahim ainaral muhriqata. Tegese ing geni sing ngobong. Saluhu padha mlebokno sira kabeh mlebokne ning neraka kana. Badane dirantai. Ai adkhilu to mlebokno sapa sira kabeh he para malaikat penjaga jahanam hu ing man. Summa fi silsilatin. Nuli ing dal merantai daroha utawi ombone silsilah iku sama'una 78 diroan diroe ono rantai sing luar panjangnya mau 70 diro 70 diro lah sak diro diro kuwi sak diro mamane 60 senti 60 kali 70 42 meter Dira'il malaki, tapi dira'e ukurannya dira'e malaikat. Faslukuh mongko podo ngambahno sira kabeh hu ing manmu. Ayo adkhilu sing lebokno sapa sira kabeh hu ing man biha ing dalam silsilahmu. Ba'da idkhalihi sausim lebune man anara ing neraka. Walam tamna lan ora nyegah apa alfa ufa minta aluqil fi'li saing gumantunge fi'il bidhor fil mutaqaddimi kelan dorof sing sedhisik innahu sak temene man iku kana ana sapa man iku layuk minu ora gelem beriman sapa man billahil azim kelawan Allah sing maha agung walai hubdu lan ora gelem nyiapake sapa man ala tu amil miskin ing atase aweh mangan wong miskin ternyata iman karo aweh mangan wong miskin iku digabungke berarti betapa pentingnya orang kaya memikirkan nasibnya saudara-saudara muslim yang miskin. Balai sama ngorano ikulah hukudiman al-yoma yang dalam ikilah dino hauna yang dalam kiamat iki. Sopo hamimun kerabat sing iso dialap manfaat. Kalau dia kafir nge. Ayo koribun tegesi kerabat. Yang yuntah pak ukang iso dialap manfaat sopo bi korib. Tapi nak disik, ini ayat-ayat lio. Sepanjang podo imane nge. Bapak, anak, anak kan bapak, seterusnya iso saling nyapaati asal podo imane wala to'amun lan ora makanan min ghislin saking nanah aiso didi ahli nar sing nanahe penduduk neraka au sajarin to wit-witan ghislin wi iso nanah iso wit-witan utawa wit-witan fiha dalam nar menroko mau layak kulu ora mangan hu ing ghislin illal khati'un kecuali orang-orang sing padha keliru ail kafirun fala uqsimu mongko sumpah sapa ingsun lane zaida bima kelawan barang biasa lah banyak terjadi di Quran untuk zaida hanya untuk mentaukidi biasanya untuk mentaukidi qasam tenan aku sumpah bima kelawan barang tubuk siruna kang padha ningali sira kabeh minal makhluqat sing para makhluk wa malan barang latub sirun ora padha ningali sapa sira kabeh ing makhluk makhluk yang bisa kamu lihat maupun makhluk yang tidak kamu lihat aku bersumpah pada mereka minha sang makhlukat ai bikulli makhlukin berarti aku bersumpah dengan semua makhluk innahu sa'atun ma alquran alquran la qaulu rasulin yakti iku pengendikane utusan karimin kang mulya ai qalahu tegese ngucapake sapa rasul hu ing Al-Qur'an mau risalatan krono utusan anillahi sayang Allah taala. Wa ma huwa lan ora ana sapa Al-Qur'an iku biqauli syair ucapane penyair. Qalilan ma hal sithik banget tukminun padha gelem beriman sira kabeh. Wala biqauli kahinan ora ucapane juru bedhek. Qalilan ma hal sithik banget tazakkarun ana sing tazakkarun ana sing yazakkarun bitai hal yang aku tak tazakkarun podo emut sira kabeh
pitak tanda karun. Wal ya nganggo ya ya tanda karun Ibnu Katsir lan Ibnu Amir. Padha emot mereka. Fil fi'laini ing dalam dua fi'il mau. Wa mau taimai ku zaidatun muakkidatun. Kanggo zaidah sing kanggo ngukuhke. Wal makna. Utai maknane iku annahum satune. Wal makna utai maknane iku annahum satune wong-wong mau. Iku amanu pada gelem beriman sapa sapa wong-wong mau bi asya ayasiratin lan perkara-perkara sing sidik wa tadzakkaru lan gelem ngemut-ngemut ngono sapa mereka annas mau ya kena wis ha ing asya yasira mimma sanging barang atanggo teko bi iklan mas sapa nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal khairi nyatane sing kebagusan wasilati lan silaturahim wal afafi lan menjaga diri dari menjaga kehormatan al-afaf balam tuhni mongkorang nyukupi apa asyak yasirah mau anhum seng wong-wong mau syak aneng sujidi bal huwa jadi ojo ming sidik tok seng diterima sangka Al-Quran bal huwa balik udah Al-Quran ikutan zilun sesuatu seng diturun ake aimunaz zalun mirrabbil alamin seng pangeran seng pangeran alam semesta walau takom wala lamun tong gawe-gawe ngucap sopan Nabi alaina ing atase ba'dal aqawili ing sebagian ucapan-ucapan bi'angkola gambarin tong ngucap sopan Nabi anna ta tentang kita malam malam nakul kang orang ucapake sopan insun Allahu ing ma la akhadna monggo yekti kalau sampai Rasulullah gawe-gawe yo la akhadna yekti monggo yekti bakal natrapi sapa ingsun ailanilna tegese bakal natrapi sapa ingsun minhu sanging annabi mau iqoban ing siksaan bil yamini kelawan kekuatan ai bil quwati wal qudrah sesuai kekuatan lan kekuasaan summa laqatna nuli yakti bakal ngetok sapa ingsun minuh sange annabi alwatina ing otot jantung ainiyatul qalbi tegese otot jantung wa huwa utawi alwatin iku irqun otot niki mutasilun yang berhubungan bi kelan alqalb kelan jantung ilang koto anarika terputus apa alwatin yo mata mongko mati sapa sahibu pemilik alwatin Wama minkum min ahadin Wama minkum mongko ora ana iku di antara kalian min ahadin utawi seorang pun wa utawi min ahadin iku ismu ma dadi isim mimma wa min ta min guzaika ditakidin nafi wa minkum utalah fal minkum iku halun dadi hal min ahadin sang lafal ahad anhu sangking al-azab iku hadizin isom ngalang-ngalangi aimaniin dikisi isom ngalang-ngalangi khobaruma iku dati khobarima aihuwa dikisi telah pala hadizin khobarima wajumi alam dijama'ake po hadizin li anna ahadan krana sak temen lafal ahad iku fi siyaqin nafyi ing dalam rangkaian nafi iku bi makna jam'i kelawan arti jamak karena dadi umum kan wa dhamiru anhu ta'id lafal dhamir anhu mau iku lin nabi sareng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ailamani ategese ora ana sing iso nyegah lan kanggo kita anhu sang nabi min haitsul iqabu sang sekirane utai ikob iku mawujud wa innahu la ta'atuna al-Qur'an iku la ta'zukiratun yakti jadi pitutur lil mutaqin kanggo wong sing padha bertakwa wa inna la ta'atuna kita ingsun Allah la na'lamu yakti iku ngerti sapa ingsun Allah anna minkum ta'atuna iku diantara kalian ayuhan nas sapa mukadzibin wong sing padha bohongake bil Qur'an wa musaddiqin lan ana sing benerake
Wa innahu la satunya Al-Qur'an iku la hasratun yakti gawe gelo alal kafirin ila ra'au nalikane padha ningali sapa al-kafirin sawabal musaddiqin ing ganjarane wong sing padha benerke Al-Qur'an wa iqabal mukadzibin lan siksaane wong sing padha membohongkan bi iklan Al-Qur'an wa innahu la satunya Al-Qur'an iku ikulah hakul yakin barang yakin sing bener barang yakin sing bener al yakinul hak fasabbih mongko maca tasbih sira Muhammad ainazih tekeju bersihna sapa sira Muhammad bismi rabbika isminya zaidah kelawan pangeranmu bersihkan pangeranmu bacalah tasbih untuk Tuhanmu al azim kang moho agung Subhanahu lan maha suci Allah. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.